isih seneng ngancani kowe, aku isih setia tresnani kowe, aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Spesial untuk keluarga besar dari Bapak Haji Imam Syafi'i Matur Bangun Bu Haja, terima kasih. Sekar Gadung Indonesia. Terima kasih ya Mas Damer. Masuk ini, masuk dulu. Oke Pak Bos. Semangat bos. Kagak bulat-bulat dari pun. Kocok-kocok komentar bujur, terima kasih. Saja sih. Bos, tambah itu bos. Baterai. Terus nanono aku sing kaya awakku, sing bisa tresnani gedene tresnamu. Najan kowe ora ngerti, tetep tak simpen jero ati. Sing ana saiki tetep tak gondeli, tresnaku sing gedhe, tresnaku sing suci, nanging tetep ora ngerti nganti besok kowe ngancani. Aku isih seneng ngancani kowe, aku isih setia tresnani kowe, aja ngerti tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Sekar Gadung Indonesia. Kowe naco. Iya bos. Saja sih. Masuk ini, masuk duduk. Oke. Semangat bolo. Kocok-kocok yang ada di luar negeri, terima kasih. Kalimantan, Suriname, Matur Bangun. Ayo bro, ayo bro. Sikat. Tresna